Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu was syarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Sadatal masyayikh, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, sedaya pengurus jamiah Nahdlatul Ulama, para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun takzimaken, pejabat pemerintah saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan, anggota TNI dan Polri, kepala desa, para perangkat desa lan tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, kanca-kanca panitia, sahabat-sahabat banser ingkang kita tersenani, hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah, monggo kita niat hormat maulidipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nambahi mahabbah cinta kita datang Kanjeng Nabi, lajeng ikhtiar semaksimal mungkin ittiba' nderekaken tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kula panjenengan pantes diakoni dados umatipun, tur pantes nampi syafaatipun, amin Allahumma. Para jamaah, monggo angen-angen dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya la tasfu lil mukmin, dunya iki gak iso bening kanggone wong mukmin. Dadi donya niki kanggo wong mukmin butek, sebab donya niki panggonane masalah. Urip non donya berarti urip non jerone masalah. Gelem ora gelem, menungso urip ten donya niki mesti bermasalah. Pindah dari satu masalah pasti menuju kepada masalah yang lain. Lepas dari satu masalah
berarti nyangkut kepada masalah yang lain. Keluar dari satu masalah berarti masuk pada masalah yang lain. Pancen donya iki panggonane masalah. Dadi ana wong kok golek penggawean niku berarti ya golek masalah. Ana wong bangun omah berarti bangun masalah. Ana wong gawe acara berarti gawe masalah. Sampai sepurane ana wong golek bojo niku berarti golek masalah. Golek bojo niku berarti golek kanca sing bermasalah. Mergo bojone mesti bermasalah. Golek bojo niku golek kanca kanggo ngadepi masalah, golek kanca kanggo ngatasi masalah, golek kanca kanggo nanggulangi masalah, akhire berharap iso menikmati masalah. Allahumma shalli ala Muhammad. Donya iki panggonane susah. Donya iki panggonane kangelan. Donya iki panggonane repot. Donya iki panggonane masalah. Mulane urip kudu berjuang ngadepi masalah, berjuang ngatasi masalah, akhire iso menikmati masalah. Laisal hayah illa bil qital. Tidak ada hidup tanpa perjuangan. Mulai ten kandungan niku wis berjuang. Sampai neleng-neleng ibuke sing ngandung ya berjuang. Wahnan ala wahnin. Kepayahan demi kepayahan, kerepotan demi kerepotan, berat di atas berat, derita di atas derita. Niku wong hamil. Kadang nembe meteng nom wis nyidam, nang nyidame aneh-aneh. Tengah wengi pengen nyekel ndas. Ndase sepur pisan. Mambu duren munek-munek, mambu minyak wangi mutah, mambu kelek malah seneng. Bayine sing dikandung nggih berjuang. Sampai lahir ten alam donya nangis. Janji urip. Mergo sadar akan menghadapi perjuangan yang sangat berat. Lahir rupa bayi ora iso apa-apa. Bayi niku iso nyangga sirah ya berjuang. Iso mengkurep ya berjuang. Iso ongkong-ongkong apa ongkong-ongkong. Wis pokoke ongkong-ongkong lah. Ya berjuang, iso lungguh berjuang, iso mbrangkang berjuang, iso trantanan berjuang, iso ngomong berjuang, sampai iso melaku iso melayu berjuang. Biasane tahapan demi tahapan perjuangane bayi niku dibarengi awake panas. Bayi iso nyangga sirah ngoten niku biasane awake panas. Mulai iso mbrangkang, mulai iso trantanan, awake panas, ibu-ibu niteni. Susah ibune, iki piye anakku awake panas. Terus dihibur karo mbae, rapopo nduk, anakmu ngono golek kepinteran. Dadi mulai cilik niku wis golek kepinteran. Ana sing golek kepinteran apik, gedene dadi wong apik, pinter ngelakoni apik. Angel eleke.
ana sing golek kepinteran elek, gedene dadi wong elek, pinter elek sampe ra iso apik. Menungso niki para rawuh nek didelok omongane, didelok sikape, kaya-kaya ora gelem kangelan, ora gelem repot, ora gelem masalah. Wong Kedunggulun, wong Sumberjo. Niki nek didelok omongane, didelok sikape lak karepe ngono apa-apa pengen penak, pengen gampang, pengen seneng. Lak ngoten to nggih? Asline mboten. Wong Kedunggulun, wong Sumberjo ki asline sering merindukan masalah. Sering pengen kangelan. Kok ngono? Nggih. Sebab keindahan yang diberikan Allah kepada manusia itu akan datang setelah manusia mampu melewati masalah. Anugerah Allah akan diterima manusia setelah manusia bisa mengatasi masalah. Kenikmatan akan didapat itu setelah kesulitan demi kesulitan dilalui. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Sungguh bersama kesulitan ada kemudahan. Ono angel, ono gampang. Wong kuwi nek pengen petuk gampang kudu gelem angel dhisik. Nek ora gelem angel ora bakal petuk gampang. Ngapunten, nek pengen penak kudu gelem rekoso dhisik. Nek ora gelem rekoso ora bakal petuk penak. Kula ngarani wong Dunggulun, wong Sumberjo niku sering merindukan masalah, sering ngarep-arep kangelan, sering ngarep-arep kerepotan. Mergo kangelan, masalah, kerepotan itu tangga menuju kenikmatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ongkep awake gerah niku penak napa mboten? Mboten. Mboten. Apa ongkep niku apa bahasa? Bahasa Inggrisnya the sumuk. Sumuk niku ora penak ten gene awak. Tapi kapan sampean iso ngrasakno enake angin semilir? Enake kipasan nek sampean ora diwenehi sumuk. Mergo sampean diwenehi sumuk, akhirnya sampean iso ngrasakno enake kipasan. Enake AC sing duwe, nek ra duwe ya AB angin brobos. Ternyata sumuk itu adalah tangga untuk menuju enake kipasan. Kademen, anyep suhu yang dingin, penak napa mboten? Mboten. Tapi kapan sampean iso ngrasakno enake jaketan nek sampean ora dikei kademen? Kapan sampean iso ngrasakno enake kemulan nek sampean ora kademen? Kapan sampean iso ngrasakno enake kelon nek sampean ora kademen? Ternyata kademen itu tangga untuk menuju enake. Weteng luwe niku penak napa mboten? Mboten, menyiksa perut lapar yo. Tapi sampean ora bakal iso ngrasakno enake panganan nek weteng sampean ora digawe luwe. Coba dipikir, umpama weteng sampean ki nang warek terus. Ora ono panganan enak, nggih napa nggih? Ternyata weteng luwe itu adalah tangga untuk menuju enake mangan. Para jamaah, dadi masalah
repot, kangelan, itu adalah nikmat. Tapi iki khusus kanggo wong cerdas. Orang cerdas itu mampu menikmati semua keadaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong cerdas niku saged menikmati semua keadaan. Mulane wong cerdas niku uripe selalu bahagia. Mergo keadaan nopo wae dia bisa menikmati. Begitu sumuk segera kipasan. Begitu kademen segera. Iki kok kelon ngetno. Kemulan. Mangkane wong cerdas niku uripe selalu bahagia para rawuh. Lah nek wong goblok mboten saged bahagia. Mergo ngapunten, wong goblok niku mboten saged menikmati keadaan. Wong goblok niku ngersuloy, sambat, terus ngamukan. Sumuk, nek wong goblok yo ngamuk. Apa yo awak kok peres kabeh. Wadem nek wong goblok ngamuk. Iki nek diterusno bongko tenan iki. Mergo ndekne gak iso menikmati. Makanya salah satu ciri nih wong goblok niku ngamuan. Ono wong lanang kok ngamuan berarti wong lanang. Ono wong wedok kok ngamuan berarti wong wedok. Ono wong tua kok ngamuan berarti wong tua. Eling-elingen nak bapakmu katak ngamuan, oh bapak goblok. Nuh. Ketua RT kok ngamuan berarti ketua RT. Kepala dusun kok ngamuan berarti kepala dusun. Lurah kok ngamuan berarti lurah. Mboten kula lho Pak Lurah sing ngomong. Kiai gak wani nggih contoh aku. Ya Allah. Hoi. Hoi. Saiki aku takon, sampean jawab ya. Umpama sampean ki duwe radio. Terus sampean copno ning staf kontak. Klek. Iki kondisi normal kok. Mboten mati listrike. Engko jawab neh kabele pedhot. Kabele ya ora pedhot, listrike ya ora mati. Wek. Wis ora usah bantah. Bareng sampean petek tombol powere cetek. Wah, iki stop kontake paling ra beres njajal dijabut neh. Trek. Copno neh. Klek. Disetel cetek. Gelombange dileh napa. Saman duwe radio neng ngono-ngono sampean napakno. Banteng mergo sampean goblok. Oh, radio bosok iki. Banteng ae. Akhirnya ditautuki radione dok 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 banteng. Mergo sampean goblok. Gak iso menikmati. Nek wong cerdas dandani dibuka sret apane iki. Oh bener wong solderane lepas. Gelekno solder tes. Akhirnya klek. Lho iki sijine ya ucul pisan iki solder tes. Klek. Akhirnya disetel cetek. Saudara-saudara dimanapun bisa mendengar suara kami ini. Yes. Nikmat bareng wis kenek nikmat. Wong cerdas sing ngono. Mangkane ya. Wong tuwa iki nek goblok. Duwe anak nakal. Ngamuk. Anake ditutuki. Wong tuwa nek goblok ngono. Anak nakal iso ditekuk-tekuk. Terus dicepetno lawang bareng. Ten mriki tasik wonten wong tua sing senengane nutuki anak. Wong tua goblok. Rumangsane anak nakal mergo kurang tutukan. Tahu wong penggaweanmu ditutuki. Mulane ndasmu kok penceng kabeh. Delok to kuwi. Lho lho lho. Ngapunten. Nggih,
aja saut manuk, kersane ngajine saged tertib. Nyen ngapunten. Dadi wong tuwa niku nek goblok, duwe anak nakal diploro anake. Ditutuki, disebeti, digelundungno, dikopyok nang jeding, cepetno lawang. Nek wong tuwa cerdas, mboten. Duwe anak nakal, cari solusi. Maca-maca buku, pados referensi terkait parenting, pendidikan anak. Golek iktibar nanggone kitab-kitab. Terus sowan kiai, njaluk donga. Akhire karo kiyaine diparingi donga, dikengken salat dalu. Akhire ya malah tahajud terus ndongakno anak. Asale iki ra doyan tahajud babar pisan, malah srewegep tahajud mergo duwe anak nakal. Terima kasih anak nakalku. Dinikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken. Uang kuwi nek didelok omongane ketoke. Moh kangelan. Moh repot. Pengen gampang. Padahal urusan apa-apa ngene, umpama nang digawe gampang kabeh, tambah ora nikmat. Gayane nek ndonga lak nyuwun muga-muga urusane gampang kabeh. Niki umpama wong iki urusane kok kabeh digawe gampang, mulus, tanpa hambatan, tanpa kendala, tanpa rintangan, malah ora nikmat. Contoh, mas-mas sampean umpama main bal-balan, main sepak bola. Lah musuh sampean ngajak gampang-gampangan, gak direpot-repot, malah ra penak. Monggo Mas bali dipun saduk. Mboten kula ganggu kok. Bolo-bolo kula ampun kula kandhani, tak pengen ngrebut bali. Kipere wis tak WA. Tak kon nyingkrih teko gawang. Saman umpama bal-balan nang musuhe ngajak ngono kuwi seneng napa mboten? Ya ora seneng, ora nikmat blas. Main sepak bola krasa nikmat nek sampean direpoti karo musuh. Sampean nggawa bal direbut karo musuh, kenek sampai sampean guling. Begitu bale diku musuh sampean uber. Sampean rebut kenek sampean digiring sampean dijengklang neh karo musuh gelundung sampean. Tangi uber maneh. Begitu balik kena giring sama ini melewati musuh telu masuk kota penalti jebret gol nikmat mulanya sampai gulung-gulung yes mergo direpot-repot mergo diangil-angil ngono ku krasa nikmat nebal-balan nanti ke gampang monggo dipun tendang balik ora nikmat blas. Ngapunten. Ibu-ibu umpama jenengan ten pasar. Begitu mlebu nang pasar kok weruh ana kudung api. Wis suwe sampean pengen kudung kaya ngono kuwi sampai mlebu ipen nok. Saking senenge. Akhire sampean tekoki bakule, "Bu, kudung ngeten niki regine pinten? Sing pundi, Mbak? Sing niki lho, Bu. Iki model anyar, Mbak." 300.000 kok larang Bu? Iya pancen iki model anyar kaine barang apik kok demek toh. Akhirnya sampean delok tambah seneng niki angsal kula nyang Bu angsal monggo nang bakule gampang umpami kula nyang 100.000 angsal mboten Bu angsal monggo terus kula nyang meleh 50.000 angsal Bu angsal monggo. Nek kula nyang 20.000, angsal monggo. Tambah bingung to Bu sampean. Iki rombengan apa piye?
ora nikmat, nikmate nek sampean kangelan, repot penasaran, arep ngenekne leren engkel-engkelan dhisik. Kudung niki regine pinten, Bu? 300.000. Angsal dinyang, Bu. Ya monggo to, dinyang pira? Umpami kula nyang 100.000 pripun? Ya ora entuk wong kulakane, ora entuk semono. Kok terus bakule kon melok sapa? Ya diundhaki to. Ngkulakane rung oleh kok. 150 Bu nggih, rung oleh, Mbak, rung oleh. 200 Bu ya, mergo sampean saking senenge. Sik tak pikire, tak pikire. Urung oleh kok, Mbak, 200. Akhire sampean wis notok wis. 250 Bu nek angsal. Sepurane Mbak, sama nundhaki to urung oleh. Terus sampean tinggal nyingkre, tapi mlakune alon-alon ben diceluk. Mergo pengen. Bareng sampean wis melangkah rondo adoh dibengok mbek bakule. Mbak, sampean mriki, Mbak. Tambahi sak tik to. Mboten nek angsal nggih kalih 150. Wis ora apa-apa sampean rene. Begitu sampean merek, aja rame-rame ya iki nggo pelaris kanggo sampean. Wis gak apa-apa 250 pelaris kanggo sampean. Seweneng sampean padahal kelarangan. Dadi menungso iki asline seneng kangelan, mergo nek ra kangelan ora bakal ngrasakno nikmat. Mas, sampean misale nang pinggir dalan ya. Terus ana ning cewek numpak sepeda motor. Sampean larekno. Mbak, mandek. Mandek tenan, gampang kok cewek kuwi. Begitu sampean, Mbak, mandek, langsung direm. Cit. Mandek. Terus langsung sampean ngomong ngene, Mbak, aku seneng sampean. Lah kok ceweke jawab, aku ya seneng kok. Langsung mbok omongi ngene, Mbak, sampean gelem tak rabi? Gelem. Gampang sampean tambah bingung to, iki waras to gendeng cah iki lho. Ra penak ngono. Penake nek melalui proses perjuangan, penantian. Pak meda motor ketok cewek uwayu dedet. Bapak mandek cewek melengos. Ngono. Berbablas. Sesuk dicegat neh wong biasane liwat kono. Dedet. Bapak mandek. Ra kenal. Wus. Makin penasaran sampean. Akhire golek informasi. Cah ndi ya kuwi? Alah, cah Donggulun RT 3. Ngelibet nae akhire. Kenal koncone. Mbak, cakai konco sampean nih, iya apa mas, aku njaluk nomor WA nih. Akhirnya sampean noleh nomor WA nih, terus sampean cat, lo kok mek diretok tuh rati bales. Bolak balik dicat lo rati bales, makin penasaran. Sampean berusaha menarik simpati nih dik nih. Akhirnya satu ketika ngecat dibales, isok video callan, yes. Niku masalah kehidupan. Mulane ya. Kene apa sampean kok dikongkon ibadah ambek Gusti Allah? Nganggo kangelan. Salat niku ya kangelan, poso niku ya rekoso, ngaji ngene iki ya tenaga. Nyapa to kok katik dikongkon ibadah? Padahal Gusti Allah iso lho umpama sampean ora usah nganggo ibadah langsung dikeki ganjaran, langsung didelekno swarga. Ya iso Gusti Allah ki iso apa-apa. Gusti Allah gawe gunung ya gak njaluk bantuan sapa-sapa. Tapi nyapa kok katik dikongkon ibadah? Umpama ora ibadah sampean Gusti Allah ya ora apa-apa. Wong ibadahmu ki ora ngefek nang gone Gusti Allah. Apa meneh cah ngene-ngene iki? Tapi nyapa kok dikongkon ibadah? Lho, iki bentuk kasih sayangnya Gusti Allah dateng menungso. Menungso iki arep dikei kenikmatan karo Gusti Allah. Mulane dikongkon rekoso dhisik. Nek gak rekoso dhisik, gak nikmat. Menungso ku duwe watak seneng menikmati hasil karyane dhewe. Usaha, kerja keras, berkarya, terus ono hasile. Seneng iki wateke menungso. Allahumma sholli ala Muhammad. Gak ngandel. Ayo Bapak Ibu, sampean milih ndi? Wis
gak nyapo-nyapo, moro-moro duwe anak. Terus sampe nyapo-nyapo dhisik, lagek duwe anak. Milih ndi? Ora wah apa-apa, moro duwe anak. Karo wah apa-apa dhisik, lagek duwe anak. Milih ndi? Ya, milih wah apa-apa sik wong sing penaki wah apa-apane kuwi. Menungso niku duwe watak seneng menikmati hasil karyane dhewe. Saman seneng di, Bu, Bu, saman seneng di adus dhewe karo didusi. Kok eneng. Ya seneng adus dhewe. Nek sek cilik seneng didusi, wong pancen sek cilik seneng didusi. Ngantri mbek kukur-kukur weteng ngono. Bareng wis gedhe ya moh didusi kok ya seneng adus. Kok gak patek nyaut ya. Eh, sampean seneng ndi ngramut anak hasil garapan sampean dhewe karo ngramut anak hasil garapane wong liya? Seneng ngramut anak hasil garapane dhewe, penceng-penceng ndah nek garapane dhewe. Mulane kula sampean dikongkon ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha kuwi kabeh judule ujian. Urip nang donya iki nggarap ujian. Lho kena apa urip nang donya kok dikon nggarap ujian? Iki diterangno apa tak tinggal mulih? Ya wis sing telaten nggih, ngapunten. Rungokno. Mbah ra direkno. Kula kepireng kabar wong Donggulon, wong Sumberjo iki kok jarene do pengen mlebu swarga niku saestu nggih. Nah ya muga-muga keturutan karepmu. Lho. Mlebu swarga niku cobi to dipikir. Nek zaman pancen pengen mlebu swarga. Nah, benjing kira-kira modele mlebu swarga niku dos pundi? Apa rewebutan ngono? Rewayoan, jongkrok-jongkrokan. Sapa iso banter ya mlebu dhisik? Kok bareng wis mlebu nang jero ya rebutan kamar, terus rebutan jeding. Terus royoan widodari ngono. Mosok ngono? Ya napa kira-kira antri ngono nggih kira-kira. Halo. Nggih, mlebu swarga niku pancen ya gerudukan, gerutuk-gerutuk. Tapi panggah iku anake sapa nangis we. Weh, nang dijejeli pentil. Weh nek ora dijejeli pentil ora ngira meneng, soalnya pengapesane ya kuwi. Apa wae nek urung petuk pengapesane orang arah mandek. Tunggale irung lho metu getiye mili terus jenenge apa? Mimisen. Kuwi nek urung petuk pengapesane ya ora mampet tok. Dijejeli gombal. Ya panggah mili getiye, disumpeli kapas, tetep mili getiye. Sampeyan pasangi baut ukuran pas. Tetep mili getiye kok dudu pengapesane. Bareng disumpeli godhong suruh, seret-seret mampet kuwi pengapesane. No pengajian kok no bocah cilik nangis. Jadi seneni karo ibu meneng. Niki ibu isin ini niki. Rang-rang meneng apa mana dicetoti. Ayo meneng parang. Tambah banter. Pengen mandek, jejeli pentil. Wong kuwi pengapesan. Dan itu juga berlaku untuk bapake. Bapak-bapak iku kudu ngerti pengapesane bojo, kudu ngerti pengapesane ibu-ibu. Pak, duwe bojo nang cerewet, bendino diomeli, bendino dicelathu. Angger petok kadak. Lah wong wedok ngono ku dituturi, ora kenek, didalili, bendal, diseneni, ngamuk, pengen mandek, templeki duwe, plek. Mingkem. Bareng ketemplekan duwe terus mundur alon-alon.
Serut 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 neng sepi ora nek suarane. Wong wedok kok ngambek, wong wedok kok gondok. Mesti seringkut, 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 celedot, sentiet, seringkut, seringkut, celedot, sentiet. Melebu kamar, lawang ditutup, jebret. Nek wis nang jero kamar, blek mengkurep. Wis roto-roto gayane wong wedok nek gondok. Lah wong wedok to nek wis mengkurep ngono kuwi, Pak, cuthik-cuthikane angel. Iki nek wong lanang sing goblok ya bingung, iki tak cuthik nganggo apa iki? Ben iso mlumah. Angel ya cuthik nganggo linggis lho ora iso mlumah. Apa maneh linggis mundhek ngono kuwi? Nek wong lanang cerdas ya ora bingung, gendelno dhuwit, selehno pinggire, meneng rasah ngomong, seleh pinggire plek tinggal nembali nang lungguh. Wis tonteni 15 menit. Engko terus ana wong klemer, klemer. Liwat ngarepe terus sampe ngomong gawekno kopi apa piye. Ini gara-gara cah cilik nangis mong lho. Le, mlebu swarga benjing niku ya Zumara. Rombongan-rombongan geruduk-geruduk, tapi panggah antri. Lah antrian kuwi ana sing nomor urute dhisik, ana sing nomor urute keri. Lah nomor urut kuwi berdasarkan nilai. Nek nilaine apik entuk nomor urut dhisik, nek nilaine elek entuk nomor urut keri. Lah nilai kuwi kudu ujian. Mulane urip nang donya iki nggarap ujian. Allahumma shalli ala Muhammad. Soalnya swarga dhewe niku ya kelas-kelas Bapak Ibu. Swarga niku wonten 100 kelas, mulai VVIP, eksklusif, lux, first class. Wis sampean ora usah mikir orang ngira tekan kono sampean. Sa kok ngenyek. Sa sing first class ya ora ngono kuwi modele kok. Sampai kelas ekonomi. Wong nang donya wis ana contone, hotel lho ya macam-macam. Ana sing bintang 5. Sampeyan mlebu hotel bintang 5 lagi mlebu nyes. Enak, nyaman, ambune wangi, bersih, rapi. Resepsionis iki yo ganteng-ganteng, ayu-ayu, praktis-praktis. Kamare fasilitasnya lengkap, wis lah pokoke enak. Yo ana sing syukur hotel ngono yo. Mlebu yo mambu celurut. Anduke ya kumel, ana kasure ya ana teleke cecek. Nang pegawene kewasar-kasar, nang mlebu nyapu iso glodak-glodak. Nah, ujian saking Gusti Allah niku kanggo menentukan nilai. Nilai kanggo menentukan nomor urut. Ngono ku ora mesti nang donya iki ya. Mbah karo putu niku umure tuwek. Insyaallah. Wong kene iki ayu-ayu kok on ya model. Mbah karo putu niku umure luweh tuwek. Mbah metune nang donya luweh dhisik. Mbah, tapi benjing ten akhirat mlebune swarga ora mesti. Kadang-kadang dhisik putune. Senajan putu garapane ujian bener apik bijine oleh nomor urut dhisik mlebu swarga dhisik. Senajan mbah garapane ujian akeh sing salah coretan model ya bijine elek nomor urute keri mlebune swarga keri. Nih kiai karo jamaah niku umume kan luwih apik kiai umume. Tapi seomben no akhirat ora mesti. Senajan kiai garapane ujian kok bener bijine apik, ya mlebu swarga dhisik. Senajan cuma jamaah garapane ujian salah kabeh, bijine elek ya keri. Ngono dadi sampean kok kudu muring-muring ngono model. Wong mek conto ae kok. Nah mulane ayo nang donya iki para rawuh nglakoni apik sak isone. Nek ra iso disak isakno, engko suwe-suwe iso.
Ayo to iki kok idah iki rumus nglakoni apik sak isone. Nek ra iso disak-isakno, engko suwe-suwe iso. Jare wong tuwa mbiyen, "Nak, wong jenenge wae menungsa. Nek dimen-meno suwe-suwe dumunung iso. Menungsa. Nek dimen-meno suwe-suwe dumunung." Mbah ra nyaut to. Terus napa mboten? Kene ngeten nggih. Sampeyan nglakoni salat nang dilakoni saisone. Salat ae. Ra khusuk yo wis nang salat. Terus dikhusuk-khusukno engko suwe-suwe iso khusuk. Ngapunten. Wong sing sakniki salate saged khusuk. Niku mbiyen kawitane yo ora khusuk. Tapi ndekne salat ae belajar-belajar latihan-latihan dikhusuk-khusukno suwe-suwe iso khusuk. Sampeyan ape salat ora usah ngenteni khusuk. Nah wong dunggulun ape salat kok ngenteni khusuk, yakin ra sida. Soale sepurane potongamu ora tau khusuk. Padha ambek aku. Mulane ra khusuk yo wis nang salat. Kawitane entuk melungker tok ora apa-apa. Allahu akbar. Ora apa-apa. Lumayan oleh melungker. Lah engko terus belajar dikhusuk-khusukno. Usholli. Usholli. Us usholli. Salat. Ra khusuk yo wis nang salat terus dikhusuk-khusukno, belajar, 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 belajar. Engko suwe-suwe iso khusuk. Sampeyan sedekah. Nang sedekah saisone. Ra ikhlas yo wis nang sedekah terus. Diikhlas-ikhlasno. Engko suwe-suwe iso ikhlas. Ngapunten nggih, sampeyan apa sedekah kok ngenteni ikhlas? Akeh rasidone. Wong ikhlas niku angel. Wis buka dompet sret, duwite diodo srit, ra pate ikhlas bali. Mulane ra ikhlas yo wis nang sedekah. Ikhlas-ikhlasno, engko suwe-suwe lah iso ikhlas. Nek cara kula, sedekah niku sing penting mboten ikhlase. Sedekah niku sing penting akeh. Ra ikhlas yo wis sing penting akeh nyoh. Engko lak ikhlas. Ora ikhlas piye wis kadung tek akeh kok. Mangkane ten pundi-pundi kula sampekno, sing bener sedekah niku mboten sak ikhlase. Sing bener sedekah niku sak pantese. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Apa bedane sak ikhlase karo sak pantese? Beda. Nek sak ikhlase pokok ngetokno. Mbok akeh, mbok sithik pokok ngetokno. Mbok pantes, mbok ora pantes pokok ngetokno. Kuwi sak ikhlase. Tapi akeh ra pantese. Ana kotak amal keliling nggo masjid plung 2000. Padahal kalunge lho sepadha rantai kapal gedhe. Mlakune sampe mbungkuk-mbungkuk. Ngoten niku pantes napa mboten? Ya ora pantes. Gelange lho renteng-renteng. Kiwa tengen mulai ugel-ugel sampe tekan kelek mlakune nyekeh-nyekeh. Kaya jaran kepang. Nang sedekah namek 1000. Kan ya ora pantes to ngono. Omahe lantai 3 apik. Ana wong tuwa ngemis wonge cacat ora diparingi marah dilok-ilokno. Kek minggu lalah kek bar kok kene, kok wis tekan kene neh. Ora pantes ngono. Nek sak pantese niku disesuaikan dengan kemampuan. Tentu pantese wong sugih karo pantese wong melarat iki beda. Nek wong sugih pantese sedekah ya sak mono kae. Kae soalnya wonge ra ono kene. Nek wong sedengan ya sak mene iki, nek wong melarat ya sak mono kuwi. Kuwi sak pantese. Mahalakam ru'un ya'rifu qadra nafsi. Wong kuwi ora bakal rusak nek ngerti dedek pawakane. Nek pawakan banyak, ngetok nondok ya sing gedhe sepadha ndok banyak, pantes. Nek pawakan bebek, ngetok nondok sedengan sepadha ndok bebek. Pantes to ngono kuwi. Nek pawakan emprit, ngetok nondok cilik rapopo sepadha ndok emprit, pantes. Nono banyak ngendok kok cilik sepadha ndok cecek. Kuwi banyak gendeng. Ya diguyu wong sak desa, oh banyak gendeng.
banyak ngendok kok sanduk cecek. Saduk iki kapok. Saduk tenan yo ndeteng-ndeteng. Nah saiki ana mprit kok dikongkon ngetokno ndok sepadha ndok banyak. Yo ndondomi. Suwek, Bro. Mlakune mekeh-mekeh. Nganti emprit padha emprit iki omong-omongan sak kancane. Mbak, sampeyan jahitan piro, Mbak? Jahitan 7, Dek. Aku tambah jahitan 9, Mbak. Mbak, lawara wis kapok, Mbak, mau ngendok meneh. Ini tak terus-terusno iso dobel tenan aku. Sepurane, ten desa mriki kathah pundi banyak kalih emprit? Akeh banyak apa akeh emprit? Lho aneh masyarakat kita iki lho. Lek ana pembangunan masjid, pembangunan musala, gedung TPQ, gedung dinia, iku sing ditarik kon bayar ku sing emprit-emprit dipaksa kon ngeden nek ngendok. Lah sing banyak-banyak ki ra metu ndoke mek bengak-bengok ngak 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 banyak majer. Yakin sing tepuk tangan ki emprit kabeh. Ketok iso weneng entuk dukungan. Lha lek ana pembangunan masjid, musala, TPQ, madrasah dinia, kuwi sing diuber-uber ditariki iuran sampai nyicil-nyicil, sing melarat-melarat. Lah sing sugih-sugih jarene tokoh masyarakat mek ropat-rapat ngomong tok gak metu duwike. Nih, banyake do nang dhuwur panggung lho. Mbah metu ndoke, mbah majer ya ora roh. Mulane rawani keplok. Salahe munggah. Halo. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan ngaji, nang ngaji, saisone. Budal yang ngerono pengajian. Ra paham ya wis, pokoke budal. Waye wong guyu, melok guyu. Engko nek bar lah kek takok pinggire, sing diguyu apa nomong? Engko oleh barokah. Wong ngaji niku prinsipe kaya tanduran. Tanduran ini sing penting gelem diincepno. Kapan tanduran kok gelem diincepno? Engkau ambek Gusti Allah ditukulno godhong, ditukulno kembang, ditukulno buah. Ah, wong Dunggulun, wong Sumberjo gelem diincepno no majelis pengajian, engkau ditukulno godhong rupa ilmu manfaat. Ditukulno kembang rupa rezeki lancar. Ditukulno buah rupa urip sing barokah. Tanduran kok gak gelem diincepno, kuwi nek gak garing mesti bosok. Wong Dunggulun, wong Sumberjo gak gelem diincepno no pengajian, nasibene gak garing, bosok-bosok. Lho nggih kok. Sampeyan zikir, ora ngerti artine ya wis nang zikir terus. Eneng isi wasa teko anak cabang Nahdlatul Ulama, melok. Ora ngerti artine, ra popo. Ngertimu ora penting. Tak baleni. Ngertimu ora penting. Sing penting ngertine sing mbok zikiri. Gusti Allah sing mbok zikiri iki ngerti. Anggitmu sing mimpin istighosah dhewe kadang-kadang ora ngerti artine kok. Nyome oleh gayane tok ngono. Oh kadang-kadang ya ora ngerti artine. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khairu illallah. Artine apa, Mbah? Mbah, bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Maknane apa? Raro. Tapi ya sokir-kir kok nyatane. Selawatan, ra ngerti maknane, ra apa-apa, terusno olehmu selawatan, engko oleh syafaate Kanjeng Nabi. Amin. Mbok pikir sing seragam biru-biru ki selawatan iki ngerti artine, ya belas. Ya kadang ya entuk gayane tok. Raqat 'aina ya syauqan, artine apa Mas? Gak ro. Walin thayyiban tadzar fa ta'ishqan, apa maknane? Mbah.
ngono ya ngawe ning kaya yoyo. Ra apa-apa, terus nek selawatan. Terus engko entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ngono. Saman maca Quran ra ngerti artine, ra paham artine. Ra apa-apa, terusno lekmu maca. Terus maca Quran, belajar, terus engko suwe-suwe difahamno ambek Gusti Allah. Padha karo sampean ki wong Jawa, ora ngerti basa Madura. Lah kok urip nang gone lingkungane wong Madura. Ora paham sampean omongane wong Madura. Dijak ngomong wong Madura gelemo. Engko suwe-suwe sampean paham karepe wong Madura walaupun ora iso ngomongno. Nah kula niki ora iso basa Inggris, sering diundang ceramah nang luar negeri. No imigrasi terus no kono, nek petuk wong ya basane basa Inggris, aku dijak gelem. Padahal modalku mek loro, yes karo no. Angger gratis yes, bayar no. Aku ora iso ngomong no, tapi aku paham karepe. Wek. Ngono. Padha karo ibu-ibu duwe bayi cilik, wis suwe nek gedhe bapake. Terus bayi niku sampean jak omong-omongan Bu. Bu sampean paham omongane bayi niku napa mboten? Rapopo jakan ngomong terus. Engko suwe-suwe sampean paham karepe bayi. Nduwe bayi dijak omong, ibune ora paham terus nesu-nesu. Dijak ngomong ra kenek dipahami. Bocah apa? Ra kudu ngomong ambek kowe sak teruse. Bayine ra dijak ngomong belas, bisu anake. Ra paham ya wis nang jakan ngomong terus. Engko iso paham karepe bayi dan terbukti rata-rata ibu-ibu iso memahami karepe bayine. Bayine turu ya dibukno. Tengah wengi ngleler, nangis sampai sikile kerencalan. Lho ngono ku ibune iso paham karepe. Pipis anake, mangkane ngleler lah pipis kok. Berhenti njaluk ganti popok. Bareng disalini, angkler maneh turune. Gak suwe ngliler, setengah nangis sampe neblek-neblek dadane. Apa-apa. Mama. Apa-apa. Ngono ki ibuke ya paham karepe, ngelak ya sayang. Sayange ngelak, berarti njaluk pentil. Ngono ku ya diterogohno srek. Diodos terus diuntir. Lho iki ana juruse, Bro. Ora angger njukuk. Ana juruse, diodos. Trogoh untir. Nah ngono. Aku ngene iki penelitian. Sak praktekke. Sesuk eneh bayine dibukno nang gelepak niwo, gelepak nengen, sampai guyu-guyu, gelepak nengen, gelepak niwo. Ibu ya paham karepe kok, jalo adek iki. Ngono ku langsung golek bapak ya. Mulane, iki masang fotoku kok pas mangap yo. Mulane, tapi yo panggah manis. Nyatane sakmene akeh ya do ngenteni ya. Ana sing bar magrib wis tok kene. Mangkane ya ana wong alim kok sregep maca Quran bakal alim lesane, alim atine. Kowe alim ya? Ana wong goblok tapi sregep maca Quran, senajan goblok tapi sregep maca Quran ya tetep goblok tapi atine landhep peka atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Kowe urun pira kowe? Ora urun cerewet. Niku sing kula maksud nglakoni apik saisane. Nek ra iso disaisakno. Engko suwe-suwe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus nek wis gelem ngono. Engko suwe-suwe. Tumbuh rasa mahabbah. Tumbuh rasa cinta
terbiasa ngelakoni api. Ibu bapak, api ini ku angel. Ono wong kok iso api, mergo kulino. Nek ra kulino, ora iso. Dadi mboten enten, api ndadak iku gak ono. Mendadak api iku gak ono. Proses, kabeh proses. Kawitane yo belajar, belajar, belajar. Kok terus seneng dilakoni kulino, kulino. Akhirnya iso. Elek niku yo angel. Angel. Ono wong kok iso elek, mergo kulino. Dadi gak ono elek ndadak iku gak ono. Yo kulino kaitane yo krungu sik, krungu, krungu kok terus penasaran. Terus njaluk ngeterno. Terus yo demek-demek. Mbok terus piye? Suwe-suwe kulino. Mulane ana pepatah ala bisa karena biasa. Orang jadi bisa itu karena terbiasa. Jare wong Jawa, witing tresno jalaran sangka kulino. Nek ku bahasa Inggrisnya waiting tradition jalaran soko kulaisen. Sak arepku to sing ceramah aku kok. Nih, tak takoni saiki jawab. Mas, misuh niku apik napa elek? Elek. Angel napa gampang? Angel. Angel. Misuh niku angel. Ana wong kok iso misuh mergo kulino. Nek ra kulino ora iso. Dikon misuh ra muni kok. Dipeksa kadang-kadang muni, tapi tajwite mesti salah. Dawa ndeke ora pas. Kadang-kadang misuh iso kedawan. Cok. Ora kulino ya ora penak. Kan ya, ana wong misuh nang pawenak. Sik, kaya contoh. Mesti kulino. Kadek dekne ngomong aku sak lawase ra tau misuh ya lagek iki lho. Ra ngandel. Wong lagune penak ngono. Nadane iso pas. Ya takon kakek contoh. Maneh ibu-ibu tolong dijawab. Ngomeli bojo, nyelatu bojo. Niku apik napa elek, Bu? Elek, angel napa gampang? Angel. Nyelatu bojo niku angel. Lho ana wong wedok kok iso nyelatu bojone. Niku ya mergo kulino. Nek ra kulino ra iso. Kok nyelatu lho ra muni. Nduk, bojomu dicelatu ngono. Wong lanang ora gelem mergawe, klimbrak-klimbruk kaya tuma sual. Panganane akeh, entek-entek sego ora gelem nyambut gawe. Ngono ku ra iso nyelatu tambah nangis kok. Aku ora iso, Bu. Nek nyelatu lho piye? Ora iso kok. Tapi nek kulino nyelatu ya lancar, orang nganggo blundeti. Ya ora tau kentekan kamus. Oleh kata-kata. Sekali nyelatu muni terus sampai ra iso leren. Leren-leren ini mergo keturon. Kok leren? Keturon. Lho wis keturon lho, bareng melek iso nerusno neh. Judule ya padha bersambung runtut. Enten mboten wong wedok sing ngono kuwi? Enten mboten? Aku ngerti kok wonge teko iki. Pokoke wonge kudunge abang. Yang ngerasa, yang ngerasa. Ya Allah. Wong kuwi nek kulino apik, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak pola tingkahe apik. Apa wae dadine? Api, uang nek kulino elek, omong sa omong elek, obah sa obah elek, sak pola tingkai elek, opo wae dadine dilanjut beten. Uang nang kulino zikir teko lesane yo gampang metu zikir enteng ngono dijak zikir kaget sak kaget yo metu zikir enak-enak mlaku nang kebreset serwet innalillahi wa inna ilaihi astagfirullahaladzim. Petuk koncone, ya Allah Mbak, lawas gak petuk sampean. Nah, saiki sampean kok tambah lemu ning ngene, Masya Allah. Dadi kaget sak kaget yo zikir. Nek ra kulino ra iso. Kaget yo ora metu zikire wong ra kulino. Dor. Nek wong kulino astagfirullah, ya Allah ngono. Allahumma shalli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Nane wong niku nek kulino zikir ya. Mangan nyekeli sendok nang merucut klunting. Ya Allah, lunyu sendok e. Duwe pemean nang kodanan. Lah kok lali aku nek duwe pemean, ya Allah. Rapopo diumbah meneh. Putune teko yang ngono. Masya Allah, putuku sakmene gedene tambah ayu, ya Allah. Iki sok wayahe mati, kaget lho wong mati ini. Roh metu teko jasad. Sing metu yo zikir Allah. Tek. Oh, eh. Lah nek ngono tenan, Gusti Allah janji, ana jali suman zakaroni. Aku siap ngancani, dampingi wong sing zikir nyebut asmaku. Nanti mati niku langsung disambut kalih Gusti. Gawaya sampean. Disambut Gusti Allah. Indah sambutan Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, disambut Gusti Allah, terus dilebokno swarga. Alhamdulillah. Dilebokno Mas, ora mlebu dhewe. Ayo penak ndi? Mlebu dhewe ambek dilebokno penak ndi? Penak dilebokno. Dilebokno ki terhormat. Ana acara ke wong teko, monggo mlebet, monggo njenengan mlebet. Berarti terhormat. Gak terhormat yo nglempoh-nglempoh ngono kuwi. Mlebu-mlebu dhewe, kluyur. Dadi yo penak dilebokno. Dilebokno ki sing dileboni yo seneng, urung mlebu wis dibukakno. Dadi yo sing dileboni seneng, sing mlebu yo seneng. Nah, seneng petuk seneng lho ndahne penake. Wis mbok guyu sing blok endi? Suwarga sing dileboni seneng, wonge sing mlebu yo seneng. Lah nek mlebu dhewe ki yo sing dileboni urung karuan seneng kok. Kluyur nang jero mbah. Apa ngono. Lah aku kok ngapunten nggih ragu ya. Wong Denggulun, wong Sumberjo ki umpama sok kok sida mlebu swarga, kuwi nek sida. Ketoke kok mlebu-mlebu dhewe ketoke. Lho iki jawab, sing penting mlebu jur. Nah, umpamane sing penting mlebu ya tambah ra penak blas. Ya mbah. Nek ora kulino zikir ora iso. Mangan nyekel sendok nang ucul, klunting iso ngamuk, sendok apa ngene iki? Sendok kok kaya ngene. Duwe pemean nang kodanan, lek ku nata sekesuk kodanan kurang ajar. Ponakane teko ya ngono. Ponakane. Iku sampean wayah mati kaget yo. Lah nek ngono tenan sing nyambut sapa nek gak mak lampir. Mulane ana wong lara, penyakite padha. Ada dua orang sakit. Jenis penyakitnya sama. Ukuran sakitnya juga sama. Tapi gayanya bisa berbeda. Sing siji wonge kulino zikir, siji ne ora kulino zikir. Sing kulino zikir yang gerugoh-gerugohe metu zikire yo. Allah. Ya Allah, astaghfirullahaladzim, Masya Allah, Subhanallah, Allah, la hawla wa la quwwata illa billah, Subhanallah, astaghfirullah, Ya Allah, Subhanallah, mergo kulino. Nah, sing gak kulino zikir ngrugoh sambat. Modele kaya wedhus kuyuan.
Dituturi ambek keluargane, nyebut to nyebut, nyebut. Ora kulino ki ora iso tambah ngamuk-ngamuk. Aduh. Keluargane mau wangkel ditapuk lambene, nyebut ayo, nyebut. Lagek gelem, but. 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 Ora kulino. Yo, menek wis kulino seneng. Nek wis seneng manut. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kula sampean urip iki dikongkon manut Kanjeng Nabi. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Nek gelem manut Kanjeng Nabi, apa sing didapat? Yuhibbukumullah. Allah pasti akan mencintai kalian. Bukan hanya itu, wa yaghfir lakum dzunubakum. Dosa-dosa sampeyan kabeh di ngapura Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sing manut nang Gusti Allah, nggih? Nggih? Nek manut mesti disayangi. Gak patek manut, ya gak patek disayang. Gak manut, gak direken. Apa wae nek manut mesti disayang. Ibu-ibu sampean duwe anak nang manut ampek wong tuwa. Gelem ngewangi masak, gelem ngewangi mbah-mbah, gelem nyapu, dikongkon yo nurut, mesti sampean sayang. Nek ora patek manut, ya ora patek disayang. Ora manut, ora direken, nggih napa nggih? Ora patek semangat, nggih napa nggih? Rungokno. Bojo nang manut, wis sewayang ana wong lanang duwe bojo, ora patek ayu rupane, tapi manut, sabar, ikhlas, setia, neriman. Masya Allah. Sawayang modele kudu ngingoni. Wis mbolah dirambak-rambakno godhong pring apa. Belanjane iki ora nganggo eman. Sak duwene lho dikekno. Mergo sayang. Sawah sak parine kekno. Ayo nyaut to sawah sak parine banteri, kandang sak sapine, garasi sak mobile, kulkas sak isine, lemari sak isine, omah sak isine, katok sak isine. Mergo yo eling nurute, yo eling manute. Wong lanang dibucu rupane wayu, nang ora nurut, angger diomongi bantah. Dibelanjani kurang bewel nih gak seneng blas wong lanang gah belanjani lo eman de duit anu atok gono warung apa maneh duwe bojo rupane wis welek cilik ndik metekel kunting jempol uris nang ora nurut pisan kuwi jenenge taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Kubur elek kesuwen. Krasa ya bene. Mulane wong wedoki dikongkon sering ngoco. Wong wedoki dikei hobi seneng ngoco. Nggih mboten? Ana kamar, jero kamar kok akeh kocone. Iki mesti kamare wong wedok. Dikongkon sering-sering ngoco, pas ngoco, ya Allah dapuranku yo mek ngene. Bojoku kok tak celathu. Padahal pola elek nyambut gawe ra karuan. Sampai gegere meling-meling. Yo mbelani aku. Mulane sering-sering disawang to Bu, bojomu, terutama nek turu. Di senter. Pas mangap pisan. Ngembelani sapa nek gak mbelani sampean. Lan nurut dhewe niku kelas-kelas. Ana nurut level atas, ana nurut pertengahan, ana nurut level bawah. Wong kuwi nek nurute tenanan, nglakoni apik semangat. Mergo nurute level atas, nurute nek level atas, ngaji semangat. Ana pengajian nondi mangkat.
lagi roh ono sepanduk pamflet baliho nang tulisane ini, hadirilah pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi bersama mbok sapa ono. Mbok sapa ono. Lagi roh tulisan ngono tok wis sapa mangat. Kapan iki pengajian iki? Kapan iki? Tanggal 6. Nanti toh gone dunggulun. Ayo sok rombongan rono, ayo rombongan. Sok semangat. Padahal ya lagi rono pamflet ono sepanduk ono baliho kuwi le. Ambek nang fotone Mbah Sepon. Sing jelas dudu fotomu, nek fotomu ra payu. Nek fotomu yo nggo weden sawah kuwi. Halo. Tapi nek ora nurut ketok ngono kuwi tambah nesu-nesu kok ketok ana bali. Ngene iki lho ngebek-ngebeki dalan yo ngene. Woi wong liwat. Wong kuwi nek nurute tenanan. Masya Allah. Krungu azan gemeter. Dadi anggar krungu azan merasa dipanggil sama Allah. Dikangeni karo Gusti Allah. Dirindukan sama Allah. Ya Allah, aku dikangeni Gusti Allah, dipanggil Gusti Allah. Gak jamaah, gak penak, kabeh urip kaya ana sing kurang ngono nek ora jamaah. Lho, sepurane salat subuh iku lak salat sing paling abot. Nggih napa nggih? Nah, berarti padha ambek aku. Lho jujur mawon to. Tapi nek wong sing nurut level atas, nurute tenanan, gak ana barang abot. Mergo mikire ngene. Sholat sunnah qobliyah subuh rong rokaat niku khairun minat dunya wa ma fiha, luweh apik timbang donya sak isine. Niku lagi sholat sunnahe lho niku. Sholat sunnah qobliyah subuh rong rokaat kuwi ganjarane luweh apik timbang donya sak isine. Padahal kuwi lagi sholat sunnahe. Apa maneh sholat subuhe sak piro ganjarane? Apa maneh dilakoni berjamaah sak piro ganjarane? Eman nek ora jamaah. Lah wong tenagane padha kaceke semono kae kok. Dadi jangankan mendengar azan. Nembe kepireng tarhim niku wis ndrodhok. Padahal lagek tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Ya Imam al-Mujahidin. Masjid kene lek tarhim lek pom enak ngoten nggih. Nggih percaya wong kaset. Assalatu wassalamu alaik. Kaset. Bareng sing azan ya. Allahu akbar. Allah. Lagi pireng tarhim wis ndrodhok. Ya Allah, wis tarhim. Dilengkas subuh iki. Wis persiapan. Apa maneh sampai azan. Allahu akbar. Ora penak ya ora laris omonganmu. Sing garai laris ya penake ku ya. Kuwi langsung cara sik turune geragapan cerikal tangi. Biasanya sing tangi dhisik ku ibu-ibu. Bojone digugah, ya. Ayo subuh. Sing lanang mulet, apa Dik, imbuh. Kupinge error ngono. Wong dijak subuh krungune imbuh. Langsung wetok nuwasu to. Subuh. Ayo yang jedeng iki lho anduk. Iya tak nduk. Kuping nek kadung bosok ngono. Ora tepak. Krungu azan nek wong nurute level atas. Alhamdulillah wis azan. Ayo nang masjid. Keluargane dijak sholat jamaah, berangkat ning masjid sop pemangat kowe marani berkat gede. Sop pemangat. Nah nek ra patek nurut ya. Allahu akbar. Wah. Azan meneh. Ku cangkeme sapa?
Wis nang ayo, nang ayo. Wis ora nyang masjid ya sungkan karo tangga ngene Gus. Nang ayo, nang ayo. Ki piye kok udan azan. Budal nyang masjid wis ora semangat blas kleweh, kleweh, kleweh. Takone ambek tanggane. Nyanti Kang. Jit. Ora patek semangat. Lho tekan masjid iki lho gayane gak padha. Sing nurute level atas ibadahnya semangat madhep Gusti Allah. Wayah qomat ngono langsung manggon saf awal, golek sing paling afdol. Wis iqomah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alash shalati, hayya 'alal falah. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله masjid kene iqomate yo ngono pret ini masjidnya ya Allah bar Allah bar shana la ina illa Allah shana anna Muhammad Rasulullah ina sana ina al-fala kataka mati sholah kataka mati sholah yurang ngenyak yang ngono tenan begitu iqamah dia cari tempat di shof awal semangatnya tenanan manut komandone imam dia sikap sempurna khusyuk khudu tadarru pandangan ke tempat sujud kapan imamnya ngomando takbiratul ihram Allahu akbar dene melu Allahu akbar kabiru walhamdulillahi katsiru wa subhanallahi bukratu wa asyida inni wajjahtu wajhiya lilladzi faqara samawati wal ardhi hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin nira fatih nurut ya Allah bar amine lo gak bodoh sing nurut level atas ya sesuai nadane imam. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nurute tenanan. Rapati nurut ya. Amin. Beda. Apa meneh ruko ketara. Sing nurute temenan ya Allahu akbar. Subhana rabbil azim wa bihamdihi subhana rabbil azim wa bihamdihi subhana rabbil azim wa bihamdihi sami Allahu liman hamida. Gak patek nurut ya. Lah. Ya Allah. Ya ya bendina kok ngene. Wong bendina kok dikongkon entul-entul jenjet-jenjet duli-guli kendut-kendut. Tangi yo ngene neh. Entul-entul jenjet-jenjet duli-guli kendut-kendut. Tangi ngene meneh. Entul-entul jenjet-jenjet duli-guli kendut. Gusti Allah orang duwe acara liyane. Nek nurut tenanane padha karo sampean nurut nyang dokter. Dadi wong nek nurut level atas ora mikir enak apa ora enak, ora mikir enak kaya apa nek dicegah tinggalno. Gak enak kaya apa nek diperintah lakoni. Kuwi wong nurut jenenge, ora mikir enak ora enak. Nek sampean kan gak nek enak budal, gak enak nah. Wira nurut jenenge. Wong nek nurut tenanan, ra mikir enak apa ora enak. Ra enak kaya apa wong diperintah, mangkat. Enak kaya apa wong dicegah, tinggalke. Wong nurut jenenge. Padha karo sampeyan nyang dokter lho. Saman maro dokter nurut ambek dokter. Obat bareng ya manut dokter gitu. Masuk njaluk dhewe, Pak Dokter, kula nedhi obat sing niki lho Pak Dokter. Sing rupane kuning kerlip-kerlip niku lho. Masuk ngono. Ana pasien model ngono. Ya mboten kok ya nurut pilihane dokter malah njaluk dipilihno dokter mosok bar diperiksa karo dokter Bu butuh obat napa mboten nggih Pak Dokter iki lho obat milih dhewe emoh kon milih dhewe lho emoh malah njaluk dipilihno dokter manut pilihane dokter la kula sampean hubungan karo Gusti Allah mestine kudu ngono Bapak Ibu manut pilihane Gusti Allah jaluk dipilihne Gusti Allah. Sampeyan ora kok modele milih dhewe. Nek jaluk ya Allah Gusti, kula nedhi dhuwit sing kathah Gusti.
kula njaluk dadi tiyang sugih Gusti, njaluk tanah sing ngombo, omah sing apik, ya Allah, kula nyuwun mantu sing kaya Anwar Zahid. Modelmu milih dhewe. Nyang Gusti Allah kowe kok milih-milih dhewe iki padha karo nyang dokter obate milih dhewe ngono kuwi. Pak dokter njaluk obat sing niki. Kuwi jenenge wong waras apa wong gendeng? Waras apa gendeng? Banteri waras apa gendeng? Ah berarti wong Donggulon, wong Sumberjo ki akeh sing waras apa akeh sing gendeng? Saiki aku takon meneh. Tak antemi pisan wae engko. Waktune wis pentek kok. Ngapunten, sampean enak-enak lungguh kaya ngene ya. Rungokno to. Moro-moro bokong sampean dicubles jarum ambek uang teko mburi. Cetus. Sakit napa mboten? Ya metot-metot to. Bokong dicubles nganggo jarum cetus metot-metot loro. Enak-enak lungguh lho moro ana wong teko mburi nyubles bokong nganggo jarum. Cetus bar nyubles wonge mlayu. Mangkel mboten sampean? Ora trimo mangkel godhek sak keneke kok. Kenek jotosi kok. Tapi kenek apa lek sing nyubles bokongmu dokter, kowe kok meneng ae. Ya metot-metot ya lara padha larane kok. Tapi kok meneng kowe? Kowe kok manut? Nek sing nyubles jarum bokongmu dokter, kowe kok tambah mapan. Sampai bokongmu mbok centing-centingno. Ben-ben nak cublesane. Kadang wis kadung nyenting ra sida dicublese gelo. Tewas nyenting. Mergo apa? Mergo manut. Mergo mantep. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha kula sampean nang Gusti Allah iku kudu manut mantep penak-penak dadine. Ketoke lara tapi dadine waras, nggih mboten? Kok ora patek nggih to? Kadang sampeane dicubles Gusti Allah nganggo gagal panen. Ya metot-metot kok bandane ra karuan entekno tikus umpamane. Metot-metot kuwi. Loro, tapi nek kowe manut kowe nrimo, penak dadine engko uripmu. Wong kuwi pilihane Gusti. Halo. Kuwi pilihane Gusti. Kadang sampean dicubles nganggo dagang rugi. Ya metot-metot. Bondone akeh. Rugi. Nek kowe manut mantep penak uripmu. Angel. Iya pancene dapat gampang kabeh wong dadi apik. Halo. Maneh tak kei contoh kudu jawab. Sama nih misalnya lari pagi, apa jalan-jalan isu-isu loh, isu-isu jalan-jalan, moro-moro sampean dipelorot karo wong serwet. Mangkel mboten? Mbah ora gatekno aku malah gatekno wong iki kok kowe. Kowe ya nyapo kowe keluyar-keluyur kaya wong penting-penting dhewe. Halo. Emang serius-serius kok. Tak baleni, tak baleni. Sampeyan lho, misale pas lari pagi apa isu-isu lho jalan-jalan, lah kok moro-moro dipelorot to karo wong serwet. Mangkel to? Tapi kena apa nek sing melorot dokter. Saman kok gak mangkel, malah ngewangi melorot. Kadang sampai kekamban. Dokternya ngomong hop hop hop. Aja ombo-ombo. Sampai ketok. Mergo nurut, mergo mantep. Coba tau dipikir. Sama nek nang dokter iki lho. Wong ape diplorot iki lho, kok gelem ngantri to. Ape dicubles iki lho gelem ngantri. Nang ngantrine suwi kadang rong jam dinteni rong buka-buka. Padahal lu mung trimo ape diplorot ampe dicubles. Dilarani lho kuwi. Lho bar diplorot dicubles cus. Ngono ku sik takon kok. Telas pinten. Mesthine sing takon nek sing nyubles to. Jeng mloro. Niki sing dicubles malah telas pinten. Lho bar ngono ki ape mulih ki sik ngomong matur suwun. Lah kula sampean nang Gusti Allah mestine kudu ngono. Kapan iso ngono? Mulya donya akhiratmu. Pun. Muga-muga wonten manfaate. Kurang. Ngundang mana? Iki wis sak jam setengah kok ning ndi-ndi ukurane ya sak jam ngaji. Sak jam setengah.
Nyun pangapunten. Moh. Nggih, kula mesti kathah lupute, mesti kathah khilafe. Insyaallah mangkel entuk wekdal saged pinanggih melih. Muga-muga manfaah maslahah barokah fitini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.